Madang makan malam deloken sundukan enek sundukan ndok puyuh, rempelo ati, sundukan daging pitik, ya toh, susukan ati, susukan brutu, sunduk kaya enek garang asem, terus enek brengkes tongkol, lele goreng. Lah kuwi tempe gorenge sak tampah kuwi oh. Lah ndekekle to tempe goreng lah kae. Kuwi kulupane dong pelem, dong pring, dong jambu, komplit kulupane. Lah iki enek lento senengamu iki lentone. Lah kuwi piya-piya. Wis kari milih lawe. Iki nang sego pecele Mbak Nur. Jalan Kumbakarna Kidul dhewe, etan dalan. Pokoke sing paling rame dhewe iki nggone Mbak Nur iki nang kene iki wis jan lawuh kari milih sak senengmu. Kayak ya sego pecel kan sing murah meriah lah kae. Diwehi kulupan dong juar karo dong pring kang seneng aku, karo kembang tebu. Ya toh, kulupane wis paling enak dhewe kuwi gek diwehi terancam kemangi karo timun dirajangi kae. Wah jan seger pol. Aku mang laweku piya-piya ya toh karo sundukan rempel ati ngombeku beras kencur. Walah wis jan pokoke sedep murah meriah wareg pokoke ringan di kantong. Wis madang